Dimas Tejo Official. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kanggo dulur-dulurku kabeh sing setia nonton channel YouTube Dimas Tejo Official. Semua penghuni masyarakat yang ada di sini, matur nuwun udah selalu stay tune bersama kita. Tentunya di program Blusukane Dimas Tejo. Nah, kali ini kita sambil jalan-jalan ya. Kali ini Blusukane Dimas Tejo ini akan mengulik atau mendatangi sosok seorang wanita yang bisa dibilang tangguh, kuat alias roso. Penasaran toh? Tapi sebelum itu saat ini Dimas Tejo dan tim lagi berada di Movita Batik di wilayah Bantul. Nah, kenapa sih kok kita ini mampir di tempat batik seperti ini? Ya, selain kita berbelanja, milih-milih, sekaligus kita memperkenalkan ini adalah warisan budaya leluhur kita yang bisa dibilang ini moncer di Indonesia, karena memang batik-batik di Indonesia itu semua TOP BGT guys, perlu kita uri-uri ya. Nah, terkait dengan itu kita pun akan bercerita dengan ibu atau mbak yang satu ini yang Dimas Tejo dan tim kunjungi. Itu memang dulu untuk menghidupi keluarganya, dari mulai orang tuanya sampai adik-adiknya sehingga sampai lulus sekolahnya, dan untuk makan sehari-hari itu si mbak ini buruh atau istilahnya kerja itu sebagai pembatik. Wow, melebu lewat buri guys dalane. Matur nuwun Mas Tejo. Nggih, Pak. Kersa ngrawuhi. Nggih. Wonten ing panjenengan Mbak Suprihatin. Nggih, kula nggih matur nuwun kalian Pak RT bisa sampai di sini, dan kita akan bersilaturahmi di daleme Bu Prihatin ini juga karena informasi dari Pak RT Pak Sulis. RT pinten Pak? RT Sekawan. Dan yang akan kita kunjungi ini guys, keluarga atau seorang perempuan yang bisa dibilang pejuang keluarga, karena beliau tuh rela mengorbankan jiwa raganya, dalam artian direwangi ora omah-omah, direwangi nggak berkeluarga, nggak menikah. Itu dari mudanya dulu memang fokus ngurusi adik-adiknya dan orang tuanya, sehingga sampai saat ini informasinya beliau usia udah semakin menua, yang pasti 62 tuh kata Pak RT, dan beliau tetap apa ya, merawat si simbahnya atau orang tuanya itu. Gitu. Kita akan ngobrol-ngobrol dengan narasumber kita. Tetap ikuti di Blusukane Dimas Tejo. Dan waktu itu mbaknya ini namanya Mbak Prihatin, itu memang merawat ibunya dari mbahnya sampai adik-adiknya. Itu memang kalau dibilang membuat terenyuh di hati guys. Karena apa? Mbaknya ini rela mempertaruhkan jiwa raganya demi menghidupi keluarganya. Assalamualaikum. Nggih, kula nuwun. Mbah, salim rumiyin. Dibuka menten napa dibuka? Iya, ben ketok ayune. Kula nuwun. Iki Mbak Prihatin yang pundi? Iku lho. Mbak Prihatin, kayak niki sih Mbah. Mbah Radinem, Mbah Pujo. Enggak Pak RT, enggak Pak RT. Seneng sewu, nggih. Seneng sewu. Tak lenggah mriki nggih. Nggih, monggo Mas. Wah, kayak seragam lho Mbak klambine. Iya Allah, tos dulu dong. Iya. Iya, niki nyun pangapunten. Sowan teng daleme. Ora golek oleh apa-apa. Mung ajeng tuwi kawilujenganipun simbah karo Mbak Prihatin. Mboten kanyong. Sehat? Sehat, amin. Simbahku umur piro? 8 dosa.
85. Wow. Si Mbak ki mbiyen nome cantik lho mesti. Nyatane Mbak Kakung kepencot. Nggih. Mbak Kakung sampun sedo. Sampun. Nah, setahunipun. Oh. Oktober tanggal 3. Tuh, Mbah Kakung itu sudah meninggal. Terus sekitar hampir 1 tahun ya Mbak Iya, ya. iya. Kabare niku Mbah Kakung kali Mbah Wedok kali adik-adik niku sing ngrawat jenengan Mbak Bre. Nggih, kalih kala riyen ngantos tesih gadah simbah nggih kadang simbah. Nggih. Nah, kula mbarep to Mas, niku ya ming nyambut gawe terus engko nek ngalu ya minggu ngliwet. Nggih, nek ya anake wong ra duwe bayang buron nek kala riyen umur anu lairan 50 pinten ngoten nak tesih rekoso to mboten kados sakniki to. Makmemen sego jagung. Sego beras niku awis-awis to. Nggih. Ya, sing istilahnya sing nyambut gawe, Gawe, nggo ngurusi adik-adik. simbah-simbah, nggo Adik. ngurusi Mbah Buyut. Nggih. Nanti tekan adik-adik Adik. sing nyambut gawe Mbak Preh dhewe. Nggih kalih bapak, nek bapak kalau rumiyin ngecap wonten kutha Banjarbaru. Mbak Prihatin benar-benar kuat hati, kuat jiwa. Dengan segala keterbatasan yang dia miliki, yang dia punya, akhirnya buruh batik, ambil kain yang masih polos, kemudian dibatik. Dan tahu nggak? Satu kain batik itu bisa selesai dalam 2 hari. Dan bayari piro ngerti ora? 1.000 rupiah. Aku tanya. Terus duit itu tinggal ngopo Mbak bayaran segitu? Buat beli beras, buat makan, buat biaya hidup. Ngecap nopo? Batikan. Oh. Nggih. Oh, Mbak Prihatin ki anu, apa istilahnya buruh-buruh batik. Nggih nek kula batik namung desa-desa riki. Jukui, Njuko, nggih. juko anu apa bahan-bahan ngoten. Nggih mengke batik nek ora apa dilehke ten ngene juragane entuk duit nggo ngliwet Mas. Ajeng takon, nek misale batik niku per biji apa per ijene biasane piro? Lah nek sakniki Dibayari. kula mboten ngertos nek Nek jaman sakniki. biyen, jaman jenengan batik den Nggih namung 1.000 rupiah. Nggih. 1.000 Kalau rupiah. nggih. Padahal biasane sak kain ki iso pirang dino, Mbak? Nek kula nggih namung kalih dinten saged. Rong dino rampung. 2 hari, guys. 2 hari sak kain 2 dino bayare 1.000 rupiah. Yang memang si Mbak ini merupakan anak pertama dari 10 bersaudara. Karena yang awal itu meninggal dunia sebelum bisa dimong oleh ibunya. Dan dengan begitu Mbak ini merupakan anak pertama dari kakak-kakaknya atau adik-adik yang hidup. Nggih, 100 Nuwun rupiah. sewu nek jenengan umur piro, Mbak? Kula swidak kalih. Kula 58 ya, Mas. Ini bisa dibilang Mbak Prihatin iki pejuang wanita, pejuang dalam keluarga. Nggih nek mboten nonton ndak yang ngendhaleni sedulur akeh to Mas, engko nek ngantek jomplang ngoten lho. Wong ya. Jadi adik piro adik jenengan? Adik kula sekawan. Papat. Simbok niku sedaya sedasa. Putra anake to. Niku sing mboten nonton gangsal. Niku bayi-bayi sedaya. Kula niku istilahnya mbarep urip. Kakang kula mboten nenten kalih. Kula nomor 3. Ya saderenge jenengan ki simbah wis nglairke putra. Ampun. Nek mboten saged dimong. Nggih 3. Nggih, sing anak urip mbarep jenengan. Nggih. Lahiran 7 sasi Mas, urip-uripan. Nggih, Mbak ajeng takon nuwun sewu. Simbah Radinem. Radinem, nggih. Nggih, nek wong biyen ki kok cepet meteng ki resepe apa, Mbak? Oh, dadi wong biyen ki dipandeng wae meteng ya, Mbak? Mboten wong sono kono kok
Lek rabine niku Ini ada hal yang lucu Mas. guys. Jadi sik Mbak. Jadi Simbah iki bayane ping 10. Nggih. Ning Simbah iku ora rumangsa ngopo-ngopo lho guys. Ning kok iso meteng padahal yo janjane kekuk. Oh, nggih foto nggih mantu. nggih. Niki anu Pak Sulis matur nuwun sanget kula diantar ke sini wis pokoke Pak Sulis amal jariyahe Gusti Allah semelipat gandakan. Nek mboten lewat jenengan nek ora silaturahmi kalih Simbah karo Mbak menika. So nonton kula nonton ngen TV mboten? Wah, aku yo bekok, Mas. Nek ngono mesti son riki. niku, Pak. Berarti yang sepuh niku namung niku sik didelok. Terus anu Mbak, eneng nggon ngomah kene iki sing mapan nang kene iki mung sapa? Kula kalih simbok niki. Ning nuwun sewu adik-adik sing tesih sugeng isih ana lingkungan kene. Nah, sak RT lah nika Oh, nggih niki. nggih nggih, caket mriki nggih. Nggih. Nek griya niki namung tiyang kalih. Sebenarnya aku nggak tega untuk bertanya usia. Sama aku nggak tega untuk menanyakan, Mbak, kamu nikah apa belum? Terus suami kamu mana? Itu aku nggak tega sebetulnya. Tapi ya demi pemirsa semuanya, biar tahu hal yang sebenarnya dari Mbak Prihatin ini luar biasa. Dengan tabahnya hati Mbak Prihatin menjawab. Oke, terus nuwun sewu, jenengan garwa? Mboten. Lah cacat kok, Mas. Lah bapak kula rumiyin nek kowe ndek bojo ngrepotke keluarga ngoten. Nek suprih ki bebojoan ngrepotke, soalnya rak nek wong cacat niku tenagane mboten mampu to, Mas. Nggih kula nrima, ya ora apa-apa. Jadi anu punya rasa ketakutan Nggih. nek bojo ra iso nrimo, Nggih. ndak loro ati ngaten nggih. Nggih. Wong sik wong ayu-ayu wis do nganu kok kula ngoten to, Mas. Nggih kok nek ngantek kula di nggih mboten nggo dolanan wong lanang ya. Bapak kula ya mboten trima wong. Nggih. Le nampa ikhlas nggih Mbak Ikhlas, nggih. Pancen istilahipun paringipun Gusti ngaten, Nggih. mbok menawi sedaya niki iso dadi ngamal saene Nggih. Mbak Prihatin lelabuh bekti kalih simbah mbiyen kalih Mbah Kakung nganti Nggih. isih ngrumat simbah dimugi sak menika nggih. Tidak sampai di situ cerita Mbak Prihatin. Pak RT menambahkan, Mas, sampai saat ini Mbak Prihatin itu dalam melayani ibu, merawat ibu itu, Mbak Prihatin jalannya harus merangkak. Sebetulnya aku dan tim pingin mengajak Mbak itu berjalan biar aku tahu seperti apa cara dia berjalan. Tapi aku yang nggak tega. Aku nggak sampai. Biarlah itu yang merasakan Mbak Prihatin dengan ketabahan hatinya. Nuwun sewu, nek misale mati dhewe entuk ngerti kok ngendika nek misale kurang sempurna menapa anggenipun pripun? Napa anu awake sakit napa terus? Mboten sakit ngono le kaki niki lho Mas, le mlaku niku mboten pengko. Nek kana nek kala rumiyin rak nggih kula sekolah tekan SD. Lanjut nyambut gawe terus niku sak niku pun tuwa ki ya le mlaku wis kangelan ngoten mawon. Nggih. Jadi napa nate tiba riyen napa terus pundi? Nggih nate ya simbok niku ngoling-ngoling rak kula kesusu ngoten lho, poso-poso sing nulungi simbok. Malah jenengan tiba dhewe. Terus nuwun sewu, angge napa jenengan tiba niku nambahi rasa kurang sempurna ning jenengan. Nggone mlaku tambah rekoso. Nggih, nggih. Nek saniki ya mun mboten napa-napa Mas ya. Nah tapi Mbak nuwun sewu, sing jenenge wong eneng omah kan ngelayani simbah mesti kan yo umbah-umbah, njukuk banyu, mbadus ngoten niku pripun le tindak-tindak ngoten? Nggih mrambat-mrambat Mas. Mboten ngangge teken. Mboten. Hati-hati aja ditiba meneh nggih. Nggih. Pun kula tak nggih kula ngati-ati Mas, kula pun sepuh mengke ndak. Tetep mung ngapa ontene nggih. Nggih. Wis nerima ngoten istirahe Mas. Nggih.
rasa bersyukur jenengan itu luar biasa. Dan yang paling salut jenengan niku istilahnya ngurbanke jiwa raga jenengan nggo labuh wong tuwa nganti adik-adik terus ngantos sak menika isih ngrumat Mbah Putri pokoke siji simbah menika ladang swarga. Aja diseneni sing sabar le ngomong. Saple bapak mboten enten niku kula gadah pirasat. Kowe aja mbok mugi aja tok tak ya ngoten. Aku ya ora ngetek singgo kok Pak kula ngoten. Menika kula film ngeten niki sak dhuwure leh kula turu ngoten bapak ngoten niku. Umpama kek ngantos sakniki kek ndelah eneng sing doyan, eneng sing sudi gelem apik bojo jenengan pripun? Pun mboten nganu Mas, mboten gagas kok ngoten niku. Wis tetep nrimo ya. Nrimo nggih, asenge napa? Luar biasa. Sedulur kula Tetep pengen mengabdi. nggih, mboten gagas sik kaya ngoten niku kula. Ikhlas. Terus pesene nggih dulur-dulur adik-adik jenengan terus pundi? Nggih. Kajengan adik kula niku do urip do ayem tentrem bahagia. Nggih, kula namung ndongaaken to Mas kula sebagai tiyang sepuh. Saged kula nggih namung berdoa semoga sedulur kula sekabeh niku ki do iso urip mulya. Nggih gemah ripah loh jinawi ngoten lho. Nggih. Nek misale Mbak cekelan kula, gandengan kula mlaku ngoten saged mboten? Mboten saged ya. Rekoso ya. Nggih. Tapi sakit mboten kaki. Mboten. Dua-duanya toh, Mbak? Nun sewu. Sing kawan niku sakniki lho Mas. Yang bawaan dari lahir. Nggih. Bawaan dari lahir itu yang kanan. Oke. Jadi dengan keadaan seperti ini, jadi napa nggih istilahnya ora percaya diri. Napa malah ketambahan bapak istilahnya almarhum bapak wis ora usah ndak bangane disio-sio mergo kowe ora sampurna ngoten nggih. Nggih. Padha mawon, Mbak. Sing jenenge wong nang alam donya itu sing sempurna mung Gusti Allah. Awake dhewe sadurunge dititipi, mbuh kuwi kelungguhan, mbuh bondo donya, mbuh kesehatan, mbuh awak sing sampurna kuwi kabeh mung titipane Gusti. Sesuk ning akhirat awake dhewe ditanggung jawab dhewe-dhewe. Sing paling penting ikhlas. Ikhlas le tepung srawung karo wong, ikhlas ring ladeni simbok terutama karo adik-adik sedaya muga-muga Gusti Allah sing bales amal kesayanipun Mbak Prihatin. Nggih. Makanya lewat video di channel YouTube Dimas Tejo Official ini saya mengucapkan terima kasih atas titipan rezeki dari Rumah Zakat Yogyakarta, dari Trans Home Yogyakarta yang merupakan supermarket bahan-bahan bangunan. Terima kasih atas rezeki yang dititipkan kepada tim Blusukane Dimas Tejo Official. Semoga barokah, semoga berkah memberikan rezeki ini kepada orang-orang yang berhak menerima. Semoga diganti yang lebih banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak niki kula nggawa oleh-oleh sekedhik. Mboten napa-napa niki dados ngeten. Kula le dolan-dolan ngeten iki le blusukan ketemu dulur-dulur kok Pak RT menika paring kabar nek jarene enten sedulur sing ya istilahnya pantas dituweni. Nah kula mriki niki namung nglantarke. Dadi niki sedaya mboten saking Dimas Tejo, mohon niki nglantarke titipanipun dulur-dulur sing longgar rezekine, terus kula dum-dum kangge sanak sedulur muga-muga berkah barokah. Niki wonten titipan saking Rumah Zakat Yogyakarta, Mbak. Ponasto, mugi-mugi barokah berkah nggih. Amin amin. Terus wonten malih menika saking Trans Home Yogyakarta. Nggih. Mugi-mugi berkah nggih, Mbah. Nggih, Mbak ngaturke matur nuwun. Rumah Zakat matur nuwun ngoten niku teng kamera niki. Rumah Zakat matur nuwun. Mugi-mugi berkah rezekine. Nggih, terus Mbah. Trans Home. Home matur nuwun rezekinipun. Amin. Niki Pak RT matur nuwun sanget pun saged diantar mriki muga-muga wargane ayem tentrem rukun gina sing enten kirang sampurna menapa-napa nggih tetep dimong sedayanipun. Nggih, matur nuwun nggih Simbah, Mbak Prihatin, tetap semangat, selalu tersenyum.
Nggih, amin nggih. Beda ndak mriki meleh mboten namung sepindah. Inggih, so tak mriki mulai yang penting simbah sehat. Nggih. Mbak prihatin ya Nggih, sehat. amin. Pem mlaku-mlaku hati-hati ndak Nggih, darah nggih, nggih. nggih. Matur nuwun. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun. Luar biasa sih. Bapak RT. Matur nuwun, parah ya Mbah. Mbak matur nuwun nggih. Nggih. Muga-muga untuk bojo. Simbah sayu kok. Wes aja meteng meneh lho ya. Nggih. Nuwun nggih. Nuwun. Assalamualaikum. Semoga video ini menginspirasi panjenengan semuanya dan tetap tonton juga bagikan info ini, share sebanyak-banyaknya, like, komen yang positif di channel Dimas Tejo Official. Terima kasih. Saya Dimas Tejo. Salam inspirasi.